Iya ra oleh kok. Alah. Iki Lah iya jerigen semene kae longane banyune lho. iki posisine wong lorok ya, Mbah iki. Oh. Iki berarti sakmene kae iki butuh banyu kabeh. Ora nang banyu. Lha iki antri. Awet jam Lah bengi. Apa nak bengi nang awet sore, awet sore oleh banyu niki. iya, Allah iya. Lha iki gue nang sini apa wis ana sini iki? Ngapang kabeh lek. Oh, ya iki wis ana. Ya ora nganeng ndang ngono gentenan. Sumure sat apa ora iki? Sumure. Endi. Oh, sacoba. Walah, iya gak enak, Bro. Lah, iki berarti wis tau entuk bantuan banyu apa urung? Pakai pisan. Pisan, Mbah. Iya. Wis jarake pirang dino seminggu apa? Seminggu 2 minggu pisan kok. Wah, berarti kurang. Oh. Kurang apa? Kurang, Mbah. Kurang. Kurang. Yo. Buana dadi teri to. Cara enek sing bantu air ngeteri air ngono setuju, Mbah? Setuju negerene. Oh, iya. Aku nang rene kurang ngombe. Berarti sangat butuh sekali ya. Iya. Lagi bapak iki omahe puthuk etan iki katut antri tekan kene iki. Iya, Pak, karena larang banyu Iya, oh iya. ngombe. Oh, iya. Berarti nggawa pirang bak ki, Mang? Nggo Papat, papat. Pak, aku. Papat. Tapi Berarti lagi sini siji ya. antrine nomor piro iki berarti? Nomor 3. Oh, iya. Berarti kok nek saiki nomor 3 berarti kok bar beduk lagi ngisi ya? Ngisi bentar rematan sore lagi ngisi. Walah, ya wis yo. Ngene iki posisine warga masyarakat Nglorok sing jumlahe 105 KK ternyata di lapangan butuh air semua atau kekeringan semua. Ini dari saya Pak Kasun juga sangat prihatin sekali, mudah-mudahan ada pihak lain yang sudi untuk membantunya. Terima kasih.